Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipuntemangaken nami kula Ika Bayu Wistioko, kula kelas 9 saking SMPN Setunggal Sidoarjo. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kencanging alis risah mawe gandrung sabarang kau dulu wukir moyak mayik wah kebenaran iki mesti Setyaki. Yo aku Setyaki. Weh, kebeneran aku ketemu kowe ning kene. Saiki aku takok. Takok apa? Aku takok nendi sing jenenge Prabu Kresna. Prabu Kresna ora ning kene. Aku ora percaya. Kowe iki wong Darawati. Kowe ora mungkin ra ngerti nendi Prabu Kresna. Den. Opo? Wong iki kok ngeyelan ta, Den? Yo bene. Wong edan treh ngeyelan. Muni apa kowe? Wong edan ngeyelan. Mbok pikir aku wong edan piye? Yo. Ora duwe tata krama kowe. Ora tau sekolah piye kowe? Ora tau. Saiki aku takok pisan Kas. Nendi parane sing jenenge Prabu Kresna? Yen aku ra semaur. Yen kowe ra semaur, kowe bakal tak pateni. Mbok pateni cara piye? Wah. Tak tujlepke keris ana ing dadamu. Den. Ngopo? Mas aku kaya ora nggo keris to. Oh iya lali ra nggo. Kowe ra gelem dudaya aku nendi Prabu Kresna. Yen ngono kowe kudu tanding karo aku saiki. Drorek. Eden. Ayo. Golek perkara karo aku. Woi.
Ayo mati kowe. Wow. Enek dasmu. Tendang pisan kas. Oh. Woi. Sopo sing jarane ape mateni Prabu Kresna? Ora ngertien Prabu Baladewa lagi ngamuk kowe. Ora duwe tata krama. Weh, mati jeneng Baladewa kowe! Iki wonge. Dudu. Dudu aku. Kowe ame ngomong mrene? Tuku cilok. Ning kene bakul cilok. Ning kono kan nek bakul cilok. Dudu cilok kae. Lah ngopo? Batagor. Dudu ta. Lho, sikilo modal. Sandasmu pisan wae. Reng gareng. Mrene reng. Nggih napa Den? Sawangan buta kae. Nggih. Ajur mumur awake. Nggih Den. Kowe pengin ngono kae? Mboten Den. Makane saiki kowe aja mancing-mancing nesu karo Prabu Baladewa. Yen kowe ora pengin awakmu ajur mumur kaya kae. Oh nggih, Den. Bar ning ngene ape nanti, Den? Aku ape ngentekne wong sing ape mateni Prabu Kresna. Nanti, Den? Ning lor kono. Lor kono nanti, Den? Ning Lodaya. Iki jaman pewayangan lho, Den. Urung enek jeneng Lodaya lho, Den. Kowe lak yo aneh-aneh. Genah sing ape mateni Prabu Kresna. Kuwi ana ing negara Ndorowati kene. Ing ngono ayo tak entekne wong sing ape mateni Prabu Kresna.